ngaso gentenan men adil dadi kok nek matur karo bapak Pak Ndara karo kaca mundur Ndara Antasena mundur terus kowe gedhe apa Pak Ndara Antaja kalah karo aku wah bapak bom ya nek aku mulai nek aku modar kowe iki takon pinter takon menang ora takon modar wis ngono wae tak ngaso aku terus Ndara Antaja ki ampuh karo Ndara Gatotkaca ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok Ndara Antarja ki nek muni nesu telapakane wong didilat karo dheke modar waduh tak gurukane sik to ha iya tenan kuwi aku ora goro aku kok entuk sing bahaya ta Tru ora perkara entuk sing bahaya ning tetep dido ngono ya ning piye caramu supaya kowe menang eling arep kowe mati Ndara Antasena bantu engko aku tak ngedruk lemah ping 3 ndron jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh wah iya ning ah iya ngaso Tru ya golek nggon sing ya ndak ireng awake ya jajan sisan Tru ya iya aku dingenge ya wah musuh jajan dhewe-dhewe lho mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa ora ngekeki do cetil-cetil wis pokoke kudu tak adepi iki ae piye meneh karang ya tanggung jawab kowe Ndara Antarja tekan kene ngopo rene goleki Petro bres ngono rampung men aku ora iso nangis kaya Petro aku ki wong ora tau iso nangis uripku tak gawe bungah uripku tak gawe seneng kon sedih wis tak truk nang kono wae ya heeh engko nek Antarja kalah tak kabari yo ya engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3 nek ra lali tak bandem boto ndasmu lho Tru ora kasar ngono jero aku iki ngedeg-dege ora nek lali tak ngedruk lemah nek ping 4 berarti ra metu Ndara Antasena pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk ra ngono kae kancane heeh wis dinteni kene dinteni kono wae kok heeh Wangsa dengkulmu mlocot Antarja kok jedul saking jeron bumi goleki Petro non goleki Petro oh tenan kok Petro iki ngayal lho Tru sing goleki iki kowe aku tak leren yo le tak dupak lambemu lho omong nek aku ora ana Petro wis bali apa piye terserah sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja oh iya ngono ya Petro mboten wonten kowe mbudheke aku apa piye kowe ning kono mas rembukan karo Petro aku krungu. Wah, Tru. Krungu ya wange. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nempun ketemu? Ana pateni. Wah mbok goleki wae saklare. Meng kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, pulane wadine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok
Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho, kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat bidi hamblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk? Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya? Gampang mati ya? Muni ora ketrapetip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nek nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ha coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ngono owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Masa ora wedi kowe? Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe ngomong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai Aji-aji karo Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek tekane diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan lho. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu.
Kok wedi ya? Oh, paling mambu ababku paling. Nale wedi iki ora aku bar mangan batang kok, batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak diajar wong loro, dajar wong loro.